sing duwe lagu. Putra Pandawa Bosate masih kanggo Ibu Danru Nur bareng Bapak Danru Tarli sehingga kawasan Mekarsari sana ya. Ana sinare wulan saat suning tengah dalan, raga sundi padangi gawe semangat ningati. Khusus kanggo Ibu Danru Nur bareng Bapak Danru Tarli. Ana sing gawe nyaman saat sun duwe pasangan, gawe seneng ningati tapi beli bisa duweni. Jos Mbak Susi Susini, Mamai Cio, jaluk ping pitu gaju. Aduh, kuat ta Mama Cio ping pituku, ake-ake temen. Ya wis kotaskin ya Mama Cio ya. Raden Yatra masih kanggo Ibu Danru Nur bareng Bapak Danru Tarli, minangka sebelum kula dewek sehingga kawasan Mekarsari. Rasa cinta beli pernah salah, sebab rasa cinta anugerah. Sejujurnya sun sadar di tempat kena kula nyandar. Nangapa si tekai kari saat sun ana sing miliki, disanggup sun ngahiri najan ana sing dihianati. Apa sih kudu mundur sementara hati sun hancur, disanggup pindah alur ragalan hati beli aku. Ana sing gawe nyaman saat sun duwe pasangan, gawe seneng ningati tapi beli bisa duweni. Mbak Alparo sing duwe kawasan Kayu Manis, Mamai Cio, Mbak Susi Susini, Ibu Danru Nur bareng Bapak Danru Tarli sing duwe kawasan Mekarsari. Semoga terhibur dan terhibur selalu ya. Kanggo Ibu Danru sing paling eman sing paling sayang, Ibu Danru Nur bareng Bapak Danru Tarli. Rasa cinta beli pernah salah, sebab rasa cinta anugerah. Sejujurnya sun sadar beli tempat kena kula nyandar. Iya mangga Mbak Alvaro kesun disadir ya. Nangapa si tekai kari saat sun ana sing miliki, disanggup sun akhiri najan ana sing dihianati.